Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak Legini Keluarga Sederhana. Ki pemirsa yo, ki mau mae wis uh, seperti biasalah kegiatane mae yo pemirsa. Jadi ki eh uh, remuk pemirsa, wis remuk kabeh pokoknya aneh ai pemirsa yo sing rusak ki sing bobrok wis iki genter kandang wedhus pemirsa. Tu gretel dadi loro ambruk. Lah, berpung tipake kan prei yo pemirsa, mesine yo kobong. Dadi dandani kandang wedhus. Tapi ki mau tak dandani kandang wedhus, kayune kan bosok. Mau Maune palange pemirsa wis tak ngakali, engko dikeki palangan kayu sing kepeng rondo gedhe eh delalah yo momot. Lah jare bojoku ki gak ono kekuatane pemirsa. Jadi ki mak yo mikir eh uh, ditukono sak lonjor jere pake ki gak cukup. Wes kadung dibongkari. Dadine iki Buah piye pemirsa? Pake ki seperti biasa anggo di eh, dijak dandanan munine yo wis kok biasane lah pemirsa. Soale apa nek ngarane yo kudu tuku paku tuku renor-renong kok mesti nek dibongkar ki mesti terus ketok kabeh sing ngajur ya pemirsa. Dadi ganti iki ganti iki ngono. Lah iki sementara ki weduse dicekek njobo. Dikek njobo ya pemirsa ben roh njobo. Lah iki cempene ini... mulai apa bayangan wedus. Piye? Kayune sing Ndak usok? Ngut ngut lurung e Seng usok e? Ndak usok e ngut belok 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 Ndak ikit apa tukok pon Gak kurang? Tero Tero apa papat? Tero Pakuni Paku Pakuni lang Pakuni wes Wes buat campur pakuni? We? Pakuni wes hmm. <tuk> Mungkin emang mesi sana agak yang tak ingin di. ya. Uh, akhirnya muni kadang digujati ya mesti enek ae iki mang. Usuk. Saiki gentingan anu watu kumbu pemirsa. Watu kubung telu jerene. Dadine ya ya wis pemirsa, anger wis monitor kabeh dibongkar mesti iki enek sing kurang iki lah, kurang iki lah, kurang iki lah kaya ditunggu ay, Eh, kadange lagi mangmake yo usik-usik sisan pemirsa soal e ambek ngenteni dandan kan perlu bantuan koyo ngono dadi ora tak tinggal ning kali ora tak tinggal Mau tak tinggal usik iki pemirsa hmm. tak tinggal usik ngarep omah wis kinko, nek nek ning kan nek diceluki krungu ya pemirsa iki ditunggu iki engko selanjutnya Pake pulang bawa linggis monggo linggis tak ae lo linggis ning kok iso enggo sing dhuwur kuwi lho Nah, ismu iki kenten go sing iku mbok pakulo kuwi mbok graji ten mbok sing dhuwe nyonget yo sing sih sekelon kae gak buntu ya iso mlayu oh. Oh ya men mlayu ding. Dek sanan entar. Ndero mponem kon ndero. Pulang. jadi belum beda uh, jadi kayak ini dia balik asal cuma kan ini nice, gak ini sore kiri pemirsa uh. yes. siap karek di lebuk nona yang kedua sih isi gerasimu cek nih oh, jero Ora rasa diketok gak oh, apa-apa Ora sak mau dawane masuk nyandung gue man ketok

kan ana. Cukup ikak bakok. Cukup kayane. Wis ndisop. Wis oke. Astagfirullah. Ya wis, wes, wes jene cukup Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan-jangan. apa nek ngarane enek kutune. Dadi perlu dikasih marsal. Nek nek anu tukokne marsal. Pantesan dadi njemdurik pemirsa. Uh, iki lho koyo ngene. Koyo ngene pemirsa, kutu. Wes mboh piye iki, iki cek cempe kok wes kutunen. Walalah, iki lho, iki yo iki, hmm, koyo ngene pemirsa. Tukokne Ya, seperti ini <tuh>. kiper. Ya, bar tak resiki pemirsa yo. Bar tak resiki, disemprot, diresiki lho saiki. Dingku iki. Ya Allah, pokoke semping. Enggak apa-apa, iki mangan latihan mangan. Ki wis bar ini. kei mangan, dadine wis ben <tuh>. anu ngreris. Lah like, ngone wis yes, kok ngene pemirsa gak gelem metu. Iki <tuh> mau so, nah, arep delok Soale iki mau nek jero urung nah, tenatib. Kongare pemirsa kok pembambara sido. he nemrek iki mesti tuko opongno tam mu nih huh? sing wis dibuntu kasih kasih bot wis ora genten sing kene pemirsa karo sing kene wis dadi remuk kabeh wis tidak layak pake wis ora iso Sampai dia kali ne kena pora ganjeli dipaku sikil loro he sikil tetilu loro iyo wir sind bei Ginko